sugih ya ngene iki mlakune. Apa wong sugih iki kudune mlakune kaya ngono? Rumangsamu. Kowe dadi bojoku kuwi nemu bejo. Lho, piye? Lho nek biyen tak selek ora tak selaki. Heeh. Kowe anak bupati, aku mung wong desa kere paribasane. Ning nggonku Mbudidaya. Rumati kowe nggonku nyambut gawe. Sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Saiki aku wis dadi wong sugih kaya ngene. Iya, Kakang, aku percaya. Niki ya aja kaya ngono to sampean. Aja kaya ngono piye? Aja mung ngendel-ngendelke ben duwe donya akeh, duwe duit. Pokoke nek wong wedok kuwi anut wong lanang. Kuwi kepenak. Mergo wis ana tetembungan. Bukan piye? Wong wedok kuwi swarga nunut, neraka ora katut. Perawatan iki. Kabeh iki sing nanggung wong lanang. Apa iya? Lho, kok iya piye? Yen wong lanang kuwi tumindake Allah apa ya sing wadon iki kudu melu Allah. Aku tau tumindak apa? Lho, sampean ki ora rumangsani ngono kuwi. Coba. Eh? Roh ae wong iku. Kakak. Ora apa-apa, bojo-bojone dhewe kok. Ora sok diingkel-ingkel. Ya ora apa-apa ta ya Kakak supaya. Ane ora percaya iki nek ora tak ingkel-ingkel malah njaluk diingkel-ingkel. Adik. Saben-saben ana tangga teparke utang duit. Utang duit iki mung 1 juta lho. Bayar sesasi wae kok ya dadi 2 juta. Lumrah. Lho, kok lumrah? Ngono kuwi jenenge ora lumrah. Duwe wedok kuwi manak. Mana? Engko nek wis manak mutu, nek ora kuat bayar, buyut. Ngono kuwi jenenge kuwi. Oh nyambut gawe diwangi meres kringete. Karek-karek utang. Wis pokoke nek ana wong utang nek ora gelem anak ora tak diweki. Iya sampean ki nulung mentung ya sampean kuwi. Wis ora edek. Sapa ya ngono to Kakang Supo. Wis to, kowe iki dadi bojoku kowe iki anut karo aku. Terune sampean ki apa ya lali karo Hei. Enakku rekoso aku. Kakang. Piye? Sampean lali karo kandhane Kakang Kalijogo. Alah Kanjeng Sunan Kalijogo saiki wis ana kene. Ora usah dikuku. Yen sawaji-waji Kakang Kalijogo teko ning omahmu. Kanjeng Sunan Kalijogo ki ora bakal teko. Mergo Kanjeng Sunan Kalijogo siar agama Islam. Oh, supek kuwi. Hei. Ning Demak. Ning Demak wonge. Wis ora ana ning Wotan. Wis to Kakang rasa ngono ya. Wis to kowe iki anut karo aku. Samu barang pranatan anut karo aku. Ngirit. Wong iki sing ngirit. Aja mubrah-mubrah. Kakang ngirit. Kowe nek ora ngirit ora iso sugih. Monggo. Loh, Napa njaluk, Kang? jam 7 esuk wis ana wong Lho ngemek. ya ora apa-apa sampe iki sugih duwe duit akeh. Ora apa-apa Nek. Cilaka iki. Anggere ana wong ngwehi 1000 rumah sahmu. Wong mesti duwe 100 rupiah wis matur nuwun kudune. Sewu wae kok yo. Duit 1000. Duit 1000 rokok sak lel. Yo yo. Nuwun kawula. Nek mati duwe wae lah. Menang. Ora ra menang tak suwek cangkemmu. Ora tak disuwak ya suwak. Iya. Halo, Bro. Pengen numpuk. Kowe nek ora gelem rene disaut iku lho. Ya, bisa yo ora apa-apa. Disaut Pak Sawi. Ora duwe isin. Ana wong lagi milunggan karo bojo. Mlebu ora kula nuwun. Ngemis. Jaluk apa kowe? Kula dereng nyedo kok, Dek. Oh, durung mangan ya, Pak ya. Nek karo kere kuwi ora usah nggonmu kandha kaya ngono. Ora usah diajeni. Kowe durung nyekek ya, Pak, ngono ora usah. Kowe durung mangan. Kowe durung badhok. Glendu. Kowe durung glendu. Kali dinten mboten nah. Oh, rong dina durung mangan. Ya wis, wong gandeng aku wong sugih. Donyaku ngalar-alar. Ya ora ketak sethithik aku ngamal jariah. Ya nek kowe njaluk mangan, Ngamal durung kelakon. tak wae mangan. Lepuk.
Ah, jukono panganan. Jukono sego. Iya. Jukono sego karo ngombe ya. Lan sik. Jupuk sego ning aja iwake, sego tok ae. Ya. Wis matur nuwun duwe sego. Gotok lho. Luyan ya. Ya wis ngono. Ngono ya wong mes apik. Lah iya iki mumpung aku isih seneng karo kowe, pokoke seneng tak sadu tak kebuki kowe. Ya, gila-gila ya sego tok. Ngene ya apik kowe. Nek ana iwake iki kanggo aku. Wis sono. Ya. Wis dipangan ngono. Entekno, aja sak piringe mbok untal lho. Rasane bangsane apa entar iki. Nuwun didulang, Gen. Piye? Lu ngemis duwe sego, duwe pangan kok njaluk didulang. Tangan kula sakit kok. Tangane setruk. Ya ora apa-apa to, Kakang. Iya, Bisa iya. sampe iki dulang wong. Mbok menawa kanthi lantaran aku dulang kene, mengko donyaku tambah, Ah, Juk. iya. Dulang ya. Iya terus. Lah kok ora aku sapa? Kula niku nek boten didulang wong wedok, kula niku mboten saged mangan. Wih, kene kok mlepok omongane. Dadi nek ora didulang wong wedok, ora suwe mangan. Celokno buruhmu. Buruh. Buruh. Nih. Tariem yam. Yam. Piye? Loh. Buruhku ki wedok. Nggih. Biasane kula nek njaluk niku nggih didulang sing duwe omah. Sing duwe omah, sing tok karepe. Nggih bojo sampeyan iki. Bojoku. Wih, mlepuke ta iki. Wis to ora apa-apa, Ya wis ora Kakang. apa-apa. Kowe ikhlas? Ya ora apa-apa. Ayo ora dulang. Dulange ya. Kok menawa mengko nambahi donya. Kula nek kali ngadeg niku mboten enak kok, Den, nek makan. Wih. Ora enak. Lungguh. Dipono lungguhan apa? Kula niku biasane eling kali diyung, biyen kula nek mangan niku dipangku ngoten lho, Den. Dipangku. Wih. Mlepuke. Sing mangu sapa nek kene? Nggih bojo sampeyan. Bojoku. Omongan sari lah, Mas. Saru. Dadi njaluk dipangku bojoku. Lan iki njaluk pangku lan. Ya wis ora apa-apa mesake Kakang timbang ora mangan. Mesake. Kok yen wong miskin mati ayo. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa aku yo gelem kok Kakang. Jebule sithik mboko sithik kowe dilus ora krasa. Kowe njaluk mangan. Najan sego tok wis tak weni. Lemangan nek didulang. Aku dulang buruhku mok. Njaluk bojoku rasa wulan. Didulang mok nek ora dipangku. Oh, aja wong wis kurang ajar. Kakang. Sampeyan ngerti? Iki popo dok ngilane dadaku. Iya karo aku. Sampeyan kudu dolan karo Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Sunan Kalijaga. Dedake dadi jambu Dadi mepet. Ngono kuwi, Den. Kula salah Kanjeng Sunan. Kowe mbiyen jare tanggung jawab. Kowe kepengin dadi wong apik tak belati jiwamu. Saiki bareng kowe kuwi mau wis rumangsa penak njur kowe lali. Nggih kula kalepian Kanjeng Sunan. Eling supo. Bungah susah kuwi mau sanjangane. Aja bungah yen lagi kejonggah, aja susah yen lagi keprajas. Menungso kuwi sak durung lakon.
Samu barang kang ana kuwi mau dudu darbekmu ning titipan. Yen wis dijaluk karo sing duwe. Kuwi ora nganti ginang jam-jaman bisa entek. Contone kae, wis akeh musibah ing sak nggon-nggon. Musibah saya mantra. Kuwi mung mergo saka pokal gawene men kaya dene kowe. Allah Akbar. Zaharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat. Aidin nasili di kaum ba'dalladzi amilullah alam yarji'u. Yen ana musibah ing antarané daratan lan lautan kuwi mung saka tangan jane menungso sing ora gelem eling marang panembah. Mula Gusti Allah ngersakake supaya menungso kuwi mau gelem bali ana ing dalan kebakti. Lah nek kowe kuwi kabeh tansah gunakake aji mumpung. Atimu mung tansah sumaruna rawuh, mung kepengin dukung, hukum ketanggung akhire kowe dadi adigung kaya ngono kuwi. Apa kira-kira kowe bisa oleh jaminan? Iki Kanjeng Sunan Kalijaga. Iki awit kula menika urip ketumpukan bondo. Kula kemaruk bondo satemah blereng mripat kula ngantos kula kalibian menapa dados darmanipun agesan. Mila ning sak menika kula sampun tinarbuka kula nglenggono. Nek bondo niku namung titipan sak waya-waya dipundhut dening sing kagungan boten badhe suwung. Dene kok eling sakniki kula badhe nilaraken bab kedonyan Kanjeng Sunan Kalijaga. nah, Kula badhe netepi janji kula. Kula badhe ngabekti lan sowan wonten sanipun Rama Adipati Wilote. ya. Mulai yen pancen kowe wis dinar bupatimu kowe ora bakal mbaleni kabeh tumindak. Wiwit dina iki kowe enggal tobat kowe sadurunge mati. Supaya kowe oleh rahmat saka ngersane Allah lan diapura sakwise mati. Yo ing kene aja lali lan kendhat donga marang panguwasane Gusti kabeh kaluputan bisa sinapu. Saiki sing baku kowe lan adikku kowe durung resmi. Aja pisan-pisan kowe laku zina. Zina kuwi pegawean lan pakarti kang ora pinuji. Mula kowe enggal lumawata menyang Tuban sowana nang ngersane Rama lan iku. Jaluk diresmekake. Kanjeng Sunan Kalijaga ngestakaken dawuh. Mila bondo donya keduwean kula mengke badhe kula cara kriyaken dumateng tiyang ingkang betahaken. Syukur. Kula nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Ya. Omah sing magrung-magrung ning kula tinggal kok. Assalamualaikum. Beras wis dipususi mau Mbak antepno apa digolong? Wis antepno malah HP mateng lho, Mbak. Dan tepet ndagare bumbu mama mbekelan bapakmu ndak teko ngamuk meneh. Gelas. Niki ndang
saben dina isine mung kluyuran. Sobo warung-warung nakal. Terus ngombe, nek wis ngombe mendem. Ora mikir nek tambah tuwa kok malah tambah nemes ya, Mbak. Hei. Apane gundu? Ora kok menungso kok kaya ngono kuwi. Melek apa ora mripate? Sampeyan iku eling ta anakmu ku lho sawangen wis gedhe. Saben-saben ana wong nakokke kepengin ngepek bojo sampeyan ora entuk. Karepmu ki piye? Anakku kuwi ayu. Ape kowe dhewe? Aku lila dipek bojo wong nang aja sasae wong. Tak gelem. Sopo sing ngepek bojo? Aku. Nanging aku duwe panjalo apa wis aku? Aku. Aku njaluk 500 ora apa-apa waton satrek anakku. Seneng ya sampean nek dadi anak rawan kasep iku. Rumangsanono to Pak sampean iku. Sampean iku saya suwe ora dadi nom. Bilang sampean kuwi senengane ngombe-ngombe mabuk. Biasane tangga teparo sepisen babar. Nek ora ngombe kon lha apa, Mun? Ya nyambut gawe wong jenenge bojo ki tanggung jawab. Wis Ngerti anak bojomu ora keluyuran saben dina kaya ngono kuwi. Sebel aku nyawang sampean iki. Ledho, pate gitu. Dik, sawara. Pate gitu. Ana wong lanang teko ora disambut sing apik. Ulat sing padang. Ya kene ulatmu sing apik. Sampean teko-teko njaluk disambut sing apik. Sampean nek mulih nggawa kaya meneh dhuwit aku disambut sing apik, Pak. Padha wae aku dadi wong wedok ki kok. Saben-saben sampean dielengke supaya pindah sing apik kok malah sampean nesu karo. Apa aku kurang tau jawab? Aku mampu dadi bojomu. Eleng to, Pak. Saben aku iki bojomu bapak. Bojomu terus. Sampai beneran nyukupi karo aku, Pak. Sekarang aku lebih ora dadi bojomu ora apa-apa. Biarkan aku. 500. Apa sebabnya aku mulih? Yen pancen kowe butuhke aku larang aku ngombe. Aku kudu nyambut gawe. Mongko nek aku nyambut gawe durung duwe paitan. Yen kaya ngono gelange anakmu tasile tak doleh kanggo nyambut gawe. Anakku duwe gelang duwe kalung mbok jaluk kopeng pira, Pak? Sampeyan muni ngijoli. Dianggonmu ngijoli. Nanging saiki aku ora bakal turu. Aku ora bakal ngapusi. Saiki aku njaluk gelang anakmu tau nyambut gawe. Iso, Pak. Kowe gak tau nukokno kamane terus. Kalau dari ora itu. Gelang apa Yang ini? ngumpulke sithik-sithik ya, Pak. Coba. So tak joli. Tak joli.
aku tak dol. Nanging kanggo seneng ning warung ayu durung cukup. Yo. Aku kelingan. Nyang kadilangu nyang masjid nyang langgar ana kotak amal. Tak colong kanggo ngimbuli tuku seneng ning warung ayu. Iki wancine asah. Upama aku mlebu nang langgar mesti kedungangan. Iki wayahe wong sembayang. Nek aku mlebu nang langgar engko wayahe wong sembayang, ora ono sing lara aku. Bisa wae. Dadi murite Kali Jogo wong kon diglak-dingkluk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala al-falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Oh iya lalu. Ngene lho buntu iku kawarai. Mari kesat nyambut gawe. Mungkar cungkir nang langgar. Batuk ngapal dengkulocot ora ono pahane. Ning itu disawa saiki resudi wis seswane kali Jogo. Al wong nyolong ngrampas donyane wong kanggo kanikmatan nggon urip. Iki padha sembayang. Kotak amal nang masjid. Nek tak colong dhewe ngerti mesti batal. Tak colonge. Pokok.
Aja ngurusi katok. Piye wong aku katok? Wong katok ancur dilekno. Kok golek iko, Kowe urusan kaso kok gegermu. Wong katok aku mung tak cendelo kono ora digawa kilik. Wis ben. Yang dotlek kok malah turu nang arep masjid. Sing turu sapa? Lah iki Kula wae ora nembe mundu. Terus enten tiyang liwat mriku kula sapa-sapa iku? Noleh niku namine siniku lho, sing nganggo brenget Busawa. Busawa nggih. Kae meneh ndi? Wis sembayang wudu sik. Kene lho tak warai wudu iku. Kula dilimpe iki mburi diangkat. Kula gelempang kuwi. Padha sare mesti pecah iki iki bisa ngono. Bakal gawene sapa bisa wae. Nggih, kira menawi. Coba diliki kan jero. Ora diliki le. Ilang iki. Loh. Boten wonten sing Iki bakal gawene bisa wae. Pancen bisa wae mau wis suwe. Dhewekne kuwi mau lunga saka pesantren kene. Bapak, Hah? teng mriki enten dukun pijet. Wis, pengkara pijet mengko kowe golek tukang pijet ongkose mengko tak tanggung aku ya. Wis kowe kabeh wis padha mikir nang wong salat ya. Piturno lek salat, aku tak nuruti bisa. Ruwek-ruwek ora juntasan, dandan-dandan tapi ye. Dadi wong lanang-lanang iki kok iso kepencot kowe ngono. Ya jelas. Lah. Niki anak kula malah sing ning mburi mau nggih ayu-ayu. Pak, nek kepengin anak kula rene lho. Aku iki bobokane, Pak. Dandan piye? Dandan kok nek ana tamu lanang ya. Rokoke karek siji iki lho Mas, aja amen ngomong ae. Halo. Ngono lho. Kowe mentak-mentak ngono lho, Nduk. Bendang oleh dhuwit. Ora ngerti. Ana wong sing rene iki wong sing sugih. Kaya do meneng ae ora do cerak karo aku. Diwijeti awak-awake barang iki dilingi-lingi nek menawa dompete duwike oke. Kene lho, Bok, iki mau wis ana tamu kok tembung. Ya nangani. Wis ana tamu durung iki mau. Durung ana tamu kan? Bagi aku. Anu jurusan. Jadi iki sing anyaran sing ndi? Kali untung. Kali untung. Nek kare lambe. Seperti kok rene kaya nanti lali dalane lho, Nek. Kalau Pak Amal iki. Mbok, Mbok. Aku baru undu. Aku ngerti kowe iki biasane sembayang kaya sapa kene. Kowe nek ning gone omah
kok kono kuwi. Dateng ndi? Kamar. Ora usah nyewa. Sarung kowe dienggo gelaran kok. Kok nyewa-nyewa iki omah-omahku dhewe upamane kowe kok lawe dhuwit iki karo mboke. Kok kare siji lho, Lek. Aku ora ndek dhuwit. Oh, HP ya kono. Ya, monggo. Nduk, iki lho. Sik. Aku mau kowe ya. Derang ana dhuwit derang milih. Ah, senengam sing ndi? Sik milih sik. Ayo milih mboke. Sing ndi senengam waton aja langgananku. Aja keliru lho. Wah. Iki keliru. Iki ra patek penak iki. Apa kalau penak, Lur?